Susah
happy ya, Pak. Ben awet urip. Eh. Piye rasane? Kon ben Rini. Coba lek. Lah awake dhewe iki ning panggung suwene wis 20 tahun, ya ora? Iya, ta awake dhewe ya karo ndase sikile. Lah kuwi awake dhewe kenal lendang, kenal mangun. Ya ngono ki ae ta, Bang. Iya. 20 tahun kepungkur ya sing ngene iki. Ngawere tambah apik saiki timbang biyen. Berarti tambah lancar rezekine le. Mergo ngurip-nguripi seni. Tambah gemlewuk Pak Endang. Oh iya. Masuk. Pamujiku marang kowe. Muga urip tentrem. Salawase. Nadyan ning adoh nanging aku tetep eling kowe. Mama Rini, kata-kata hari ini Mama, kata-kata hari ini, Cibolu kok mangetu, apa kui tidak kok ngeluh mikir ke kamu, ayo, Nyawang manis esemu, ayo bisa, luluh hatiku, rita wangi ra bisa turu, yen kelingan es lan kuyumu, ya. Masukin. Saiki bareng tuwek ketok gemlewu. Pak Endang ning nyawere karo biyen apik saiki. Rada kemayu sithik, rada kemayu sithik. Lho apa? Wis sen sat. Ya tamang, tamang. Sendok porok ukir-ukiran selera ketok dadi pikiran
keluarga besar Ibu Suwarni, Mas Eko. Kaya Sepangun, kaya Pak Endang ini ki. Nanti duit ki langsung disalurke. Lamun no duit ora disalurke ditumpuk duwe bondo keh, nek kadakane esuk didedekke uya markoso ya to, Dik. Lah ngono. Lah iya timbange wis duitmu keh nek esuk didedekke ngono kae. Mangan didulang. Penak nek duwe duit ndang disalurke ning sindan-sindan genah awake sehat. Ya. Iki Pak Yadi sik, Pak Yadi. Ayo Pak Yadi sik. Ayo. Ya ayo Pak Yadi sik. Nah. Lah iya. Nggih, sembah nuwun. Niki bares mawon. Kula niku ning endi nggone nek urung tak aturke caping gunung. Atiku urung lega. Perkara kok bar caping gunung dikandhake apa? Sing penting niki. Pangapunten Pak Yadi, niki ada berita kehilangan. Nggih. Badhe kula aturaken niki. Nggih, pengumuman pemberitahuan kepada Karang Taruna. Ini ada sebuah berita kehilangan. Telah hilang sebuah le mineral 600 mili di depan panggung. Terima kasih. Mbok yo ngomong wae sing bloko to. Ngomong santekku kok. Duwite kalih sinten iki? Oh nek kula rumangsa ora mbayar aku manut. Lah Pak Endang kok bingung. Yo Mbak Rini, tak atur ngadeg. Ya. Oh
Ayo lek neng. Tinggal janji aneh saiki apa lali ya mas ya Neng gunung Enggak mbak yen mendung tak siling capen gunung opak topak Terima kasih. Sekar bisa nyawang gunung desa dadi raja yo kene ora ilang gone padha lara lapa ayo ya nguti laras cokeknya Indonesia ayo ya Dahlia Multimedia Shakila Audio Sound System Internasionalnya goyang dong iya ayo mas ayo dek zaman ha. jer kelingan lanang biyen tak openi Ning saiki mas ning saiki ana endi jarane wis menang keturutan sing dikadang biyen tak openi ane saiki iki apa lali ya mas ya neng gunung tak kadoni saka jagung yen mendung tak silingi capen gunung Pak Deno, iki mak anu Pak Endang njaluk meneh. Oh iya mo, Iya, pokoke Pak duit tak Deno. salurke mo. Timbange aku didedekke ngono kae aku moh penak nyalurke duit. Ya iya. ya oke Pak Endang Iya. Iya kadang tuwek. Sekar bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang gone padha lara apa Iya. mbak Monggo Pak Esari, Mas Carik. Oke, Mas Carik. Mas Carik Endarjo wilujeng midhangetaken. Ugi Pak Carik wonten ing kalangan Pak Joko, Mas Membo, Pak Sukiman. Ugi kadang kisah kinase Mas Duk. Ugi linanggung datan kantun juragan pun bakso
maju mapan. Mas Dari monggo Pak Guru, Pak Joko wonten ing Blora sugeng midhangetaken. Ugi Simbah Haji Wardoyo wonten ing Karanguni Weru, Sukoharjo. Ugi linanggung dateng kadang kinasih Mas Joko ingkang nembe lulus saking Universitas sugeng midhangetaken. Sumangga katur dumateng kanca-kanca wonten ing pasinaon pambiwara Sunyaruri sugeng midhangetaken. Ugi linangkung dateng Mas Eko juraganipun ayam wonten ing Ternate sugeng midhangetaken. Sehat selalu Pak Bos. Lolo raja dasar bagus lara prasaja ireng-ireng mentare kanji salam kangen
Ayo saben ku nyawang fotomu rasa kangenku marang sliramu yen ate andong tresno bebarengan ana warna tolong saiki ada papane tanpa kabar kepiye Mas wae Don, ndang rene no iki lagune. aku tansah ngantuk-antuk muga liya dina bisa ketemu pancen kudu ayo Pak Endang lakoni yen to tresno rapku dudu weni Mbak Rini, Mbak Intan, sewaktu-waktu kita mendoakan Bapak Endang dan kru-krunya Ya, semoga sehat, sehat di- selalu. Sehat, diberi berkah, rezeki yang barokah. banyak, ya ta? Rezekine tambah melimpah. Amin, tambah bagus. Heeh. Nek ndek duit ya disalurke ya. Nggih. Nggo ngamal. Ben jadi PM-e. Ya. Panyuwun kumring sliramu Kiwir. Rong pupuh, ya. Aku titip salam kangen jroning ati. Asik. Ugi kantor Mas Wibisono, Boten Bengkok. Oh iya, Pak RT Sugimen yang di luar. Oh Pak RT. Pak RT Membo, Pak Nardi. Yoga, Mas Eko, Direktur Ayam untuk Ternate. Ya, Mas Tri, Oh, Dimas Au. War, oh, Mbak War, Au. Dimas Kono, Mbak Au. Ajeng, Mami Asir, Pak Ajeng. Masuk Mbak Rini. Saben ku nyawang fotomu rasa kangenku marang sliramu yen ate andung tresno bebarengan ana gedhong amba Mbak Rini saiki ada papane tanpa kabar kepiye waratane biyen ate ngantuk-antuk muga liya dina bisa ketemu ya pancen kudu ngakoni yen ta tresno raku dudu weni ayo Pak Endang apa tentang tresno iki Wong lagi nyanyi, konsentrasi bareng ngerti biru-biru kok tadi error kan bareng lewat kok lagune lali. Pak Endang ini ngene iki lho. Lho ya to. makasih Jadi, loh Pak Endang Aku neng ngene iki pokoknya marang tambah berkah melimpah
nggih. Lah Amin. nyawer sinden enteke piro? Oh iya toh. Ayo. Ya toh, opol-opole gedene 500 teko sak juta ini Iki ya. jenenge sedekah. Ayo. Ya Lek ya. Pahalane gede sih, San. Lah timbange preksa Tak mongi ibarate ki iya rezeki ki ibarate wong mangan Lek. Kudu enek sing ditokke ya. Iya. lah timbange preksa Lah sing ditokne orang niki. apa enak seneng ngene iki. Iya. Ya ta Pak Dino? Iya. Mangan apa? Mangan terek. Ayo, mangun gak melu. Gak Wes, melu-melu kowe. Wes, engko sik neh, engko neh. Piye? Lah bocah kita. Aja nyosor Ade. Mangun iki Kudu nyosor mangan ae. wong ae jane. Pak. Gerane wong ayu te kaya ngono. Panyuwun kumring sliramu. Ya. Rini, Ngono ya, bolo. Ngono. niki enten panyuwunan. Niki saking keluarga, iki Mas Marcel dari keluarga. Niki ngersake pun garap tayub ketawang Ibu Pertiwi. Niki garap tayub sik, mengke terus dibablasne katresnan sejati. Joget to. Ngun. Lah angger roh wong ayu ambune wangi nyosor ae. Ayo. Ayo. Yo. Anu mangun rasa kakan cerita, sing penting joget. Yo, Ibu Pertiwi, bablasane katresnan sejati. Yo Mas Lurah, wonten ing gedhong, Mas Carik Indarjo. Kabis pitakera takin tereng toya.
berbahagia Pak. Sejati Pak Endang kuwi. Iya ta. Ngodi laras dahlia sakila. Ayo yang ayo janji tresno di serli Mas Tri Menteri, selamat wanita. Ayo ma, ayo. Wong tetes aja sirane langsung. Aku teka gendang tresno lalangan asmara gawe sewu rasa nambani atiku jiwa. Iya. Mulane layak wengi adalah bisa ketemu doang tetes manggia rahayu tresno suci manggia rahayu. Ya, niki terus gilirane sinten meneh niki sing ngersake lagu monggo. Garape tayub meneh ya. Iya no. Iya. Heeh. Monggo. Nonton tayub becak pati. Ha, ya. Nonton Jenenge mau R Setyo ngono mbah sapa sing ngendi ra ngerti aku. monggo. Karang Taruna. Oke, Karang Taruna monggo. Ayo. Ayo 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 ayo. Ayo, ayo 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 ayo. Sini Mas ya. Kilo kilo. Ayo Mas Rida ya. Kowe ada sing nyanyi. Oh iya. Nah, milih ada. Milih sing bro ada, rada. Bro. Lah ora bro iki. Ora. Oh berarti wis gak bro. Ora bero ya ora apa-apa ngono lho. Maksudnya iki kosong. Iya Single parent. Free. Ora mudeng aku. Free. Aku Free, ora free, mudeng aku. Free maksudnya itu free. Jadi piye ya? Milik semua. Iya. Kok milik semua rumah jamu. Iya. Iya. Masamu dodo. Bisa. Yang joget jangan susuan ya. Sing jagung diwe dalan ya. Ojo uyel-uyelan. Ya. Dul rada minggil, Dul. Ya, rada minggil. Dipoto karo sinden malah wedi. Wi ora wedi asline lho. Jaim. Spesial buat Mas Trimo, tuan rumah. Mas Trimo. Ya. Oke Mas Trimo, selamat berbahagia.
Suwe-suwe aku tresno mas marga kemohkan ireng manise yo Nanging juwo ora bisa tetep tresno lair batin. Banget silaran perpisahan dipaksa Dipaksa, dipaksa. Ayo Pak Man B. Goyang dong. Selololo. Ayo Pak Endang. Terima kasih. Yen kelingan memanismu Jamane. nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri Grapyak Mas. ayu lair lan manise Sering dolane omahku perlune. perlune Suwe aku tresno marga kemutan ireng manise. Ayo Mas. nanging juwo ora bisa urip bebarengan Kok nesu senadyan aku wis sumpah tetep tresno lair batin. banget silaran perpisahan dipaksa wong tuane tresnaku ora bisa ilang marga kemutan ireng manise. Matur suwun Mbak Rina. Nggih, Mas Ridho. Ya, Bandut. Nyanyi. Lah ngono. Siap, yo. Ya sabar. Kabeh nyanyi. Terima kasih. Sabar. Tapi Mas Arit Nyanyi kijeng wilujeng miring. rawuhipun Mas Nyanyi Arit. kijeng miring ora? Nyanyi kijeng Nyanyi, miring. nyanyi, Kan nyanyi. Nyanyi kijeng miring. Ya gone nyanyi ora? Ya gone nyanyi kijeng miring ora? Iya, wis. Sing nabuh sapa? Nyanyi. Wis entek. Ya. Kijing miring bablasane si kucing. Ya, Nah. oke. Lah. Ya tambah. Sing dhuwur Nyanyi kijeng miring nyanyi. kijing miring nyanyi. Sing dhuwur mencolot. Anu Pak Dut. Pangapunten. Piye mudhun arep mulih kok niku. Niku mengke nek medhun ketes-ketes. Soale nembe. Ya Pandut. Oke, ya Pandut. Ayo Mas Dul. Ya. Sing dhuwur kok nek medhun ketes-ketes. Awas. Yo. Aku di Ya.
paling guyon paling. Oh, paling miring. Paling ra tenanan. Pupus gedange raja Panang lho kene ngapusi. bagus sugih bondo ayo ayo Mas Kijen Miring Pandu. Miring, Mas. Ayo Mas Dul, miring miring. Kijen Miring miring. Miring. Terima rangga belanja Ya Pak Mantri ya, Pak Endang. Para jimen ya. Kijen miring ayo Mas Kijen miring Ayo ya. Ya dalah. Ya alah Pak Endang. Gunung ae gawe sawah kek kepiye nggon kumbanyoni durung digawe salah Mas kek kepiye nggon kumbakoni ayo Mas Ayo ya. miring miring Mas kijing miring Kicing miring miring Mas. Kicing miring. Tembak teng jalone Pak Ndo jare kapok alah Pak Endang jaluk meneh. Alas kicing miring ayo Mas kicing miring lendut ana sukete ya lendut bagus dhewe ayo Mas kicing miring alah kicing miring ketan baling ulan apa setiane kelakon Mas Arif, tanda mulai Nggih. pada nu awake dhewe iki wong lanang ya kudu diterima. Niki Sembah nuwun saestu. sangat sedayanipun. matur suwun Menyanyi. menyanyi Soalnya menyanyi Mas kijing Arif. miring Sing entuk sawer